Yo. Ibu ngalah besok. Wasoe. Jam 12. Oh. Bapak sinten iki ya, niku pripun Mbak Teki dereng. Oh sesepuh, arisan katut gak? Oh mboten. Oh duduk. Alhamdulillah, ya Allah. Enek papamu Mbak. Siapa? Iya. Lambine. Kok sampean Urip sepiro? Ya Urip? Sepiro? Segini. Urip ono. Kutha gedhe. Asik. Duit tak tukani. Chandra Pesona Trio Japes Indonesia. Keyboard channel. Aja timbo.
biasane arisan lho. Ah, niku mengke sing nyawer bos. Sinten? Pak Sopari. Pak Sopari mele aku gak enak. Aku pun disangoni karo Pak Sopari Matur nuwun no Mas Heru. Sedekah. Pak Sopari mengke meleh nggih. Aku juga ikut salim. Aki Yeay. biasane arisan niku sesasi pisan lah niki saben 5 menit niki pun tarian kok Mas. Oh piye nek gak dibayar mengko. Ya, sambil menghela napas. Dobel mengko malah nek mboten dibayar sakniki dobel mengke malah jenengan kabotan lho. Jan. Aku mau menyarankan Mas. Iya, mengingatkan. Lah iya mengke ndak kabotan mesakin jenengan. Lah iya. Aku Yo. Asik cok. Chandra Pesona.
toto iki hak ini. Ae Mas. Arisan. Arisan Mas. Arisan Mas. Mas, ayo tokke tangannya ayo. Mengko bar nyawer entuk paus. Tak tunggake karo entuk kereta ya. Ayo. Apa kuwi? Sabda pandit piye? Iya. Mandek Apa sik, saya? mergone ngopo? Weh. Arep mbok apa? Arepe gopo iki? Ngomong wae, ngomong Arep wae. ngendika. Iki Mas Arepe Nyonya. mbok apake, arepe mbok apake. Bosok. Iki lho. Ayo, ndang mlayu. Kabele pedot. Pedot. Sayangku, Mas Wanto. Bosok-bosok. Iya. Wis ngomong. Udah. Wong sedo no, lah ngomong. Sabda